konflik dalam rumah tangga itu akan timbul. Bojo tenan lho, nek kandhani sing tenanan. Tenanan, Bos. Seniman iki tontonan, tuntunan, tatanan. Sing penting kuwi, Bos. Nun sewu iki. Ngono. Yo. Yo ngene lho. Yo Mas lho kok piye kok yo iki kowe aku. Oh, cok. Kowe disomboke yo kowe iki nek ngomong pikirane apik. Enggak aku pas aku. Lah kowe yo klakok wae to. Ngono wae yo. Mas ngono lho. Mas manten. Kan kita akrab betul Pak. Sama mulai deket karo bojone lho Joki tuntun koyo Pak Butuk ya. Nek mbok kon nyuntuke ora iso ukurane katoke 36 kok. Tapi ning 29 lho kok iso. Kita ora bakal katok. Nunjuk. Katokmu. Katok. Aku lek katok kakek bojo gua. Kok mari setrite. Bojoku ndek iki anu to Pak. Saiki lagi seneng-senenge senam aerobik lho Pak. Heeh. Bojo kan ketole gede Pak. Heeh. Jaluk katok ireng setlit Pak. Satu kok ning nggone jual beli online kuwi. Nang aplikasi apa? Ning aplikasi Dadah. Iki Pak. Aplikasi sing online iki jenenge apa kuwi? Dadah. Salah. Apa? Iki disoting streaming lho, ora sini-sini tak kok. Aku ku lho blodok ngawur. Iya nek sing bener ki lah sadar. Rasa dhewe sing teko barang apik iki teko barang ra teko dibuka dadah. Oh, goro-goro ki ora pas ki lho. Dadi dadah iki. Yo. Kita enggak apa mabuk. Kakak tukangnya split, kita lihat budi Pak budi kuwi. Ya split ki ukurane jaluke L. Kamu kok enggak sesuai dengan ukuran ukurane Pak Nggih. Ditokso. Lho kok lah kok poker iki menurut aku kok tak ujuk e, Bos. Terus Ujuk ini wangi. iya aku duwe bojo kok baru Bojo, ngebantu. Lah kok ken pronto. Barang seneng tak Bu. Masalah lah kok sikile bojo kok telon dhuwur. Kowe iki lagi sawang. Ngono kuwi ya disesuaikan ngono. Tapi aku ingin cinta itu walaupun apapun bentuk aku beliau tanpa aku toh. Ini mas aku lebat pantas dulu. Terus tapi dia mau pantas sayang. Bener. Agak bilang kata saya jos. Piye Mas? Dan saya itu melu ansor bodoh. Jadi dong, saya mau beli tali rame kayak ngono. Lah kok kene burine? Neng dokter lho bos. Bos itu bosnya satu instruktur Kok ora ngerti? lah gue nak bulan ngebuka loh. Saya itu lho Mas Bulan ini rame ansor bodoh Pak. Bosku ini dokter atau oke. Tidak. Lah sampe yo ning omah. Ya karena cinta aku di bojoku lho, Bos. Gawat paling isor kita jaga di bojoku lek ngelak. Nggih, nggih. 100 meter ngelak layang. Ngelak. Masuk kok. Kok celoyak. Iya. Saking tresnane. Boten di dulu kan sembahyang bojoku. Tak tok pas aku meter tak duit. Ini lah. Nanya lho. Oh kesel lere. Kalau apa lho, ibae ketanggu kabel kene. Sembrono. Padat layangan lho. Para puter Mas. Lah betul ta? Pak, aku Heeh. bojoku sak nih gini lho. Iki wis terdidik kabeh rumangsamu. Iki wis terdidik mu kualitas kabeh, ngono lho. Mas Briti ra ngono. Iki kon sewu. Iki spesiale Lestari. Heeh. Iki spesiale Bagong. Loh. Tari di bagong boten contoh. Nggih. Kulak bis iki Lestari bocah nom-noman. Iki paling ora ayang-ayang. Iki gubuk asmara. Ya. Selindang sutra kuning. Terus iki podang kuning. Podang kuning. Iki sing apik ali-ali. Ali-ali. Ih, Protaruno. Kok Protaruno apa tembange? Protaruno. Aku jangan kau sisane panaryo. Bapake Iso rubah cakepan lho. Kula sambil apa nggih, Mas? Oke. Sumampahipun Mas Kulit. Ya, ya. Jadi disesuaikan dengan Pak Naryo rekaman aja. Oke. Sakit ya Mas Kulit. Sakit Mas Klinik. Sakit saya setuju. Insyaallah sakit Mas. Tapi nyun musiknya Mas, tapi musik. Hmm. Oke kali tembangnya itu lah kepenak. Heeh. Ngagem coba-coba. Ngapelan tembangnya lawasan. Lawasan Pak. Nggih. Lawasan. Pokoknya kalau bilangnya sedaya penonton mugi-mugi
Tapi dia bilang dia sedang yang segini. Amin.